Brengsek. Bajingan. Bangeten, ora pantes. Kowe ku gene. Bocah kuwi lho, Mas. Brengsek. Ora kena diatur kaya ngene iki carane. Nek cerita sing jelas ta men, sing cetha. Emosi aku, Mas. Brengsek. Kancaku kuwi lho. Jarot. Gene Jarot. Gebetanku direbut. Brengsek apa ora saiki? Gebetan. Kok guyu. Kowe ndek gebetan. Gose. Aku ngerti kowe ket bayi, Bro. Kowe ku gak tau wani karo wedok. Ah kok peningkatan di gebetan. Mulai kapan ke hubungan? Sebenarnya ya durung pacaran, Mas. Tapi kan aku seneng. Salah ngene iki aku. Durung pacaran. Durung pacaran. Nah. Tak takoni sik. Kowe iki kan mau ceritane curhat. Curhat. Nah, menggebu-gebu emosi era. Ora emosi kepiye, Mas? Ayo. Tenang sik, slow sik. Kopi dumbe acah. Alah, Dumbe sik. Kita takoni. Pacaran kok ngendi? Sekar, Mas. Sekar wong Kulon Kali. Boleh ngerti? Kar. Ane ladu. Sekar. Ladu betul. Pak Doko. Pak Doko, betul sekali. Ket kapan ke pacaran? Ya iku mau. Wes, ngene ae. Tak critakne dhisik wae. Ben kowe ngerti alure. Ya. Mesti kowe iki padha emosi nek ngerti ceritane kaya ngene. Awale aku kan seneng Sekar. Ya. Aku memang belum pernah mengutarakan. Aku belum tahu nyampe no perasaanku ning dhek. Tapi kan aku seneng, Mas. Aku seneng. Sekar yo apik ambi aku. Terus masalah ini ngendi? Kayak iso ngamuk-ngamuk jari-jari brengsek. Kan kancaku, Mas. Terus Seharusnya dia menghargai aku, mengerti perasaanku. Nek aku seneng Sekar. Lah kok malah direbut? sik. Ki ngene, Bro. Ora pantes. Sik tak kandhani. Ora usah emosi. Emosiku cepet mati. Piye Mas ora emosi? Oh, sik, tak kandhani kowe. Nek masalah iki kowe nesu-nesu ngamuk-ngamuk, iku kowe keliru. Kok iso keliru? Masalahe. Kanca kok, Mas? Iya. Kowe pacaran karo Sekar. Ya durung, Lah iya. durung tahu. Terus masalah ning ndi? Kan dhek kancaku, Mas. Dhek ngerti kok, Mas, nek aku seneng Sekar. Nah, Harusnya menghargai sebagai kanca. Iya. Mengerti perasaanku. Ngono iku ndak menyakiti, Mas, menusuk dari belakang. salah. Salahnya Bro. tuh kok ngendi? Ngene, Bro. Nek masalahe misale kaya ngene ya. Kowe ancen hubungan karo Sekar. Hubungan fix hubungan ya. Ya. Nah, terus Jarot sebagai kancane malah ngrebut Sekar. Katakan Sekar kuwi selingkuh karo si Jarot. Kowe emosi pantes. Nah, ancen ngono, tak antemi Jarot. Tapi iki masalahnya kan beda. Kowe urung hubungan karo Sekar. Tetep. Misal ngene ae, kenyataane ya. Cara Jarot ngerti kowe seneng Sekar. Ya. Ngerti kan? Ya. Tapi kowe dak wani nembung karo Sekar. Era. Kowe ditanteni Jarot, padahal asline ndekne seneng karo Sekar. Tapi ndekne nahan, Bro. Karena kowe koncone. Ditahan-tahan, ben ledu lah sing maju. Wong ndek seneng sik kok sebagai kanca. Tapi ditanteni kan kowe ndak ana tembung, ndak ana pergerakan. Sing jenenge ati. Suatu saat misal mereka ketemu, ana obrolan dan akhirnya padha senenge. Garis bawah ya, padha senenge. Akhirnya mereka hubungan kan ora salah. Lagian misale kok si Sekar kok ana ati ning kowe, ditembung Jarot, mesti ora gelem. Ora
aku wis ana sing tak senengi nek atiku. Nek atine ngenteni kowe. Ngono lho. Dadi saiki ku mencoba berpikir dewasa lho, Bro. Terus aku kudu piye, Mas? Yo nek menurut aku yo kowe sebagai wong lanang ku yo kudune legowo. Dalam arti bukan pasrah, alah ya wis awakku ngene bukan. Legowo iku nglilakno. Aku wis seneng Sekar kawet SMA kok, Mas. Lho, seneng Sekar ket SMA iku kan masalahmu, Bro. Jarot ngerti kok, Mas. Iya, ning kan sing salah kowe. Gene kok kira wani ngomong. Kancaku akeh ngene iku, Bro, model ngene iku. Seneng dakane ngomong, akhirnya kepangan wong, akhirnya rabi akeh. Terus aku kudu piye, Mas? Ngene iki, Mas. Takon neh kudu piye? Ikhlasno hubunganmu karo Jarot. Aja kaya ngene. Dene ra salah, Bro. Lagian ya, misale kok si Sekar mau tembung, misal kowe wani punya keberanian mau tembung. Urung mesti Sekar ku gelem karo kowe, seneng karo kowe. Jenenge ati, ya ra. Iya bener sih. Ya nek kowe ngandalno, wah kan aku rek ku ganteng, Mas, mesti gelem. Ora iso ngono, Bro. Tapi kan aku ganteng, Mas. Iya. Aku ganteng. Iya. Jujur, aku ganteng apa ora? Ganteng, Bro, ning gateli kadang. Coba kono, Mas. Ngene lho, Bro. Wong lanang ganteng ora jaminan, wong lanang elek ora jaminan rantuk wong wedok ayu. Akeh, Bro, wolak-walike zaman. Masalahe apa? Wong omah-omah hubungan ora mung butuh kata cinta, ora mung butuh ganteng karo ayu. Ya ta ora? Betul. Nah, saiki kowe butuh nata awakmu tata. Mentalmu tata. Aja pace. Aku ngerti kena karo lananganku kowe level. Tukaran papak beler meneni. Nek karo wong wedok kan kowe dak wani. Ki kaya krupuk kena banyu. Alum. Aku ora seneng kok, Mas. Aku ora seneng ditolak. Ora siap aku. Nah, iku jenenge wong gendeng. Wong lanang iku ditolak iku wajib, Bro. Ora masalah. Aku lurus solusi kok malah digendeng-gendengke. Lah iya, wong kowe njaluk solusi tak omongi. Ngene lho, Bro. Pahitlah. Ning nek iku kebenaran, tampa. Ya, Iya, Mas. evaluasi diri kan ngono, Cah. Iya. Ya ora. Awakmu tata, mentalem dandani, aja wedi karo wong wedok. Nek kowe wedi sampe sok taun 2045 ya kowe ora bakal entuk bojo. Joko tua. Ayo. Tata mentalem terus sing ping pindho, ekonomine ditata. Nom-noman wong lanang. Agar glimbang. Metu rokok njaluk kancane, nge-vape njaluk kancane. Iya, Mas. Jane nek wong mikir ngono kan isin, Bro. Isin aku. Aku ora nyeneni kowe lho iki ngandani sebagai kangenem yo. Nggih, Tak Mas. kandhani. Kowe golek penggian, mikir masa depan. Nek kowe wis nyekel penggian duwe duit, Bro. Ora nutup kemungkinan wong wedok do mara. Menah kowe basic rainem ganteng. Ganteng aku, Mas. Ngomongem lho. Nek kanggoku sih ora biasa. Wong gerung payu. Wong lanang ganteng, Mas. Iya. Aku pancen ganteng. Iya. Aku ngerti Pak Anem yo ngomong nek kowe ganteng, Bro. Esok tak gawe. Oke, siap. Ngono dadi ora usah kemrungsung, ketemu Jarot biasa ae, sing asale kanca balik kanca. Masalah Sekar rasa mau pikir, lapo mau pikir Sekar kok mau pikirku. Wong dhek ora mikir kowe. Tapi kan ya wis lah. Berarti saiki tugasku apa? Legowo, santai. Santai, wedokan ora Sekar tok. Wis Nyara, tugasku legowo, santai, noto awak. atau apa? Nyambut damel. Ah, betul. Mengko wong wedok sing mara nek wis duwe duit. Betul. No. Kopi B. Ngene iki atiku wis rada tenang, Mas. Dek mau mancan anjing brengsek Jarot kaya ngono dek mau. Saiki wis rada mari wis kepenak. Nek ngono tugasku mau Yo, legowo, heeh. nata awak, Betul. mbok gawe. Ya wis, Mas. Matur suwun ya, Mas.
Siap lu. Aku sing ganteng. Aku boleh selalu ada untukmu, Era. Apapun masalah ngomong. Kita sharing. Engko ke mlaku ke depan, laku ngene kok ana masalah, ngomong, Bro. Aja sampe ra ngomong. Aja dadi wongku introvert, menutup diri, jangan. Introvert, Mas. Iku nek cara wong nom-nom. Aku wong tuwa. Ya. Introvert. Dan iki cangkem-cangkemku dhewe ora cangkemem. Ayo. Introvert. Nah. Saiki aku tak pamit, Mas. Aku wis rada tenang, pikiranku wis padang, wis kepenak. Tak pamit dhisik ya, Mas ya. Mereng ndi? Biasa. Ronda. Oh, jatah piket. Jatah piket. Sopo kancane? Jarot. Eling-eling. Rasa dongkah rasa emosi. Tenang wae. Siap. Iki mau aku wis untuk petuah dari kang aku sing ganteng dhewe. Matur suwun ya, Mas. Oke, siap. Aku tak balik dhisik. Hati. Waalaikumsalam. Bocah gusa-gusu sembarang gusa-gusu. Sekap. Halo Om. Ngapa, Nduk? Kangen. Lho, Ndek iki bar moro kok sik kangen piye? Pokoknya kalau nggak kesini, aku ke tempat Om, biar istri Om tahu. Ojo ah. Ya wis. Tak ning omahmu. Cepet ya Om. Ya.